Kowe aja geman gedeng kiai-kiai Indonesia, mulane kiai Indonesia wong alim-alim. Ketika gawe Pancasila iku gak apa-apa ngakoni Kristen. Mergo jek di agama, sing penting aja komunis. Mergo kunane kuno wong Islam luwih seneng sing duwe agama senajan to rodok-rodok keliru. Timbang sing ra duwe agama. Mulane Kiai Maskur, Gus Salim, Gus Wahid, wae kiai-kiai alim dhisik nampa Pancasila, sing penting berketuhanan. Sing penting ora komunis. Mergo nak komunis padha karo wong Persia, yaiku tidak berketuhanan, to ora berkitab napa suci. Paham ya? Paham tenan to ora gitu? Jadi dalile kiai-kiai Indonesia nrimo Pancasila, kunane kuno iku Kanjeng Nabi iku luwih gampang bayangno seneng nak sing menang Romawi ngalahno napa? Faris. Mergo berarti wong sing percaya agama ngalahno sing ra duwe agama. Jadi kita tetap luwih nampa Kristen Yahudi tinimbang komunis. Ya, saiki wong Islam keselen dipimpin Amerika kadang luwih nampa Cina. Nak cara agama ya nampa Amerika timbang Cina. Nak pilihane loro tok, tapi nak Amerika be Mustafa milih Mustafa aku. Religius apa? Dene nasionalis religius cara partai udah nih. Nah, tapi mau Pancasila apa tak beda ibu. Mau sila kira mesti hafal. Kelima rapal. Enggak di kursus ben tak baleni malih ya. Mulane kula niku nate istikharah teng Mekah, nate ngaji teng pundi-pundi, kula nate istikharah. Pancen kena apa kok kiai-kiai dhisik mentoleransi mergo ngoten niku. Kula niku menangi ini kula cerita tahadus bin nikmat. Kula niku menangi jagongane Mbah Mun kalian Ahmad Siddiq, riyen Rois Ahmad Siddiq. Mbah Ahmad Siddiq nggih kan turunan Lasem niku. Mbah Siddiq niku misanane buyut kula dan jen tiyang Lasem riyen. Ya Ahmad Siddiq yang terkenal riyen Rois Am. Itu beliau cerita ketika Indonesia masih dijajah Jepang. Dijajah nopo? Muhammad Siddiq itu diceritani orang-orang, baik sanadnya sampai Mbah Hasyim Asy'ari. Intinya ada kiai yang disuruh istikharah, lalu merdekanya Indonesia itu gimana? Jepang kan jahat 4 tahun jajah, tapi jahat sekali lah Jepang. Tuntas Indonesia gara-gara dijajah apa? Jepang, Wonoro Musa macam-macam. Singkat cerita itu ada seorang kiai mimpi dibacakan surat Rum. Wah, dia baca surat Rum. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم. Terus kiai tadi nyimpul ini. Ngeten, Mbah. Pokoknya Indonesia niku ora iso ngalahno Jepang, tapi tetap merdeka. Mbek kiai intine kowe nak omong sing waras. Pokoknya ngoten, Indonesia iku ora iso ngalahno Jepang tapi tetap merdeka. Mereka Romawi niku kalah ambek Persia. Suatu saat Romawi ngalahno Persia. Lho pas Romawi sing menang kok wong Islam melok seneng, padahal ora melok menang. Paham ya? Ayat iki rak Romawi ngalahno Persia. ويومئذ يفرح المؤمنون, di hari Romawi mengalahkan Persia, orang Islam tuh melok padahal ora melok menang, ya ora melok perang. Tapi wong sing ngomong kiai, wong alim wali ya percaya. Mau singkat cerita terus Jepang Hiroshima Nagasaki dibom sekutu. Jepang mulai terus Indonesia merdeka. Terus diparani iki, kowe kok wali tenan. Perkara ini wali tenan maksudnya. Udah ini oleh nak ayat itu sederhana. Indonesia ora iso ngalahno Jepang tapi tetap merdeka. Mereka ayatnya غلبت الروم وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون. Wong ra melok menang kok melok seneng. Jadi dunia yo ono ra melok menang. Tapi melok seneng. Ya, melok merdeka ya. Jadi akhirnya Arab Saudi, Kanjeng Nabi ora ditindas kafir Mekah. Mergo kafir Mekah pengen nindas Nabi ku wedi. Balaku kalah. Jadi di sini ono kekuatan global Romawi Persi. Persi jadi kekuatannya kafir Mekah, Romawi jadi kekuatannya Islam. Lah bala-balanan kunane kuno wong yo bala-bala bala. Nah, mulane ngaji musuh aja wiridan aneh-aneh. Ben ngerti nak donya iku ana padanane. Mulane padha-padha milih nak kepeksa mergo حق الجار ya atok kancanan wong Kristen aja wong PKI. Mergo nak PKI ku ora ahli kitab, ora semitik, nak Kristen semitik. Syukur-syukur Kristene rada orisinil. Rondo ya rondo iku ya. Jadi penting ya ngaji ku penting. Jadi kunane kuno wong iku golek padanan-padanane nggih. Persia mirip kafir Mekah, padha-padha ra semitik. Romawi padha-padha semitik. Paham ya? Jadi pokoknya ngono golek kembaran sithik-sithik napa? Mulane sing ngerti maka Kanjeng Nabi, nabi di ahli kitab. Sama saya delok Tiongkok ambek Amerika, ya lumayan Amerika. Penemu napa jenenge transgenetik atau penemu napa cloning itu orang Amerika. Tapi mau dipraktekkan itu nggak berani di Amerika, ngadepi lembaga gereja yang menolak cloning manusia. Di Cina wani. Bayi-bayi dijupuki jantungnya tinggal cadang. Makanya kalau ada suku cadang ginjal itu paling banyak itu dari Cina. Karena nggak etika agama. Jadi meraktek. Kowe krungu wong Amerika tinja dadi makanan, ning Tiongkok akeh. Bekas kondom dadi aksesoris pakaiane cah putri, apa jenenge? Pitek macam-macam. Di Cina bekas kondom didaur ulang dadi pitek didol. Nang Amerika nggak berani karena ijek disemprit. Pendeta ya jamu Yesus ngawur ya. Ning Tiongkok ora ono sing ngamuk. Sembrono. Itu kelihatan dari yang dilihat di TV saja. Kamu tidak usah penelitian ke Cina atau ke Amerika. Dari yang kamu lihat di TV. Daur ulang kondom itu di Amerika apa di Tiongkok? Di Tiongkok. Karena ora ono jijik, ora ono najis. Tinja diolah jadi makanan jadi Tiongkok. Di Amerika masih mikir karena ada agama, meskipun Kristen ya ada agama. Nah, makanya Indonesia dipandu oleh beberapa ulama menolak faham komunis meskipun menerima bertetangga sama non muslim. Yaiku Pancasila. Sing diapal Mustafa Kemal sing sila kelima rapal. Engko warai yo, so, ora oleh Musa, aku kiai apal kok ora apal. Ya eling-eling ya, dadi kiai iku mulai dhisik iku ya alim tenan ya. Terus istikharah niku kula nu menangi sing nderekno kula. Istikharah niku dijawab kalian ayat غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون. Dadi pokoknya Indonesia merdeka ya, tapi ra iso ngalahno Jepang. Lah terus piye? Pokoke ngoten. Anjen khase wali ora iso nerangno. Mulane kula kuwatir sampean nerangno jangan-jangan wali mergo. Dadi nak ulama nerangno pinter, nak wali ora pati iso. Tapi wali yang mergo nak omong nganggo persemon, nganggo opo lah. Wali pelo wae akeh. Tapi ya bara jelas tambah kowe wali tenanan. Nah, wali kowe enak dadi kadang butuh jubir bareng. Mulane nyoro dadi ulama, wis nerangno fasih kadang rada ke wali. Wali pelo sithik-sithik. Wali. Tapi nak sing istikharah wali tenan. Ini jawabe ngoten. Duka iki pokok istikharah ngoten. Dadi apa? Indonesia iku ora iso ngalahno Jepang tapi merdeka. Mergo ayate غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون. Nah, ini peringatan nggih kula jenengan. Terus kados taruh saja kayak Bosnia. Bosnia itu dulu ikut Yugoslavia, ikut merdeka itu karena didukung Amerika. Ketika Bosnia merdeka jadi Islam, yang Islam boleh Islam maksudnya. Sehingga kayak masjid pertama itu Pak Harto. Makanya wong iku ngaji, kalau bolak balik ini kalau buka kartu ini bulan Muharram, saya tidak akan bohong. Bulan Muharram mulai Dzul Qa'dah, Dzul Hijjah, no? Muharram. Sajane keliru istilah Muharram mau surat tok keliru nek cara Quran mulai Dzul Qa'dah, Dzul Hijjah, Muharram terus ditambah napa? Rejab itu disebut منها أربعة حرم, empat yang semuanya Muharram. Kulo niku nganti sakniki untuk ijazah, kulo niku ijazah niku kathah, termasuk ijazah sing kulo kenang niku riwayat hadis والجهاد ماض nggih, rungokno nggih, والجهاد ماض تحت أمير بر أو فاجر. Jihad iku kudu selalu berjalan. Cek kowe duwe pemimpin fasik, cek pemimpin soleh. Kulo baleni malih nggih. Kan pertama salat. Salat iku صلوا خلف كل بر وفاجر. Ini dawuh Kanjeng Nabi. Kowe salat itu cek makmum wong fasik, cek makmum wong soleh. Mulane kula niku jarang dadi imam. Mergo nak nuruti ideal cara fikih iku يؤم القوم أقرؤهم لكتاب الله. فإن كانوا في القراءة سواء فأفقههم. فإن كانوا في الفقه سواء فأسنهم. Memang ada aturannya. Dalam kondisi ideal yang paling berat jadi imam itu yang bacaannya paling fasih. Kalau bacaannya sama-sama fasih, nyari yang paling ahli fikih. Kalau sama, cari yang paling tua. Itu kondisi ideal normal. Tapi itu kan dalam praktek tidak gampang karena harus ada seleksi. Misalnya Pak Mustafa, jigote meyakinkan Fatihah ya bener. Misalnya, mungkin Fatihah bener Ki Fuad, engkau terus dites, fikih mantep di. Terus sing ngetes iku sapa? Paham nggih? Terus dites tua-tuanan. KTP ini palsu ta ora, kan panjang. Mergo kadang ya dituakno. Nah, berhubung ngoten terus ulama-ulama nganggo hadis sing pokoke صلوا خلف كل بر وفاجر, sing penting salat imame waras ya ora waras, penting rukuke bener, sujude bener, madhep ngulon wis makmum. Jadi hadis tentang sholat itu seperti itu. Sampai Abu Hurairah nate makmum Hajjaj, padahal Hajjaj itu berdua fase gepol, ya makmum. Karena sholat itu kebaikan yang mujma alaih. Ya sudah, dalam kebaikan yang mujma alaih, imamnya siapa saja asal dicek normal. Ada yang normal itu ya pokoknya sholat ora udo, ora nggawa najis, pokoknya sing pantas lah, napa? Sing napa? Pantas secara goblok ya ora nemen-nemen lah secara. Nah, terus jihad, dawuhe Nabi ketit. والجهاد ماض مع كل بر وفاجر. Sebagian riwayat تحت كل أمير بر وفاجر. Jihad juga harus berjalan meskipun pemimpin Anda itu tidak pati soleh. Mungkin Anda kecewa dengan Pak Harto dalam hal tertentu. Tapi dalam hal membela Islam, Indonesia itu tidak negara Islam, lu ikut OKI. Betapa bangganya kita tidak negara Islam tapi ikut organisasi Islam. Akhirnya ketika Palestina ditindas, Indonesia berani memutus hubungan dengan Israel. Padahal Indonesia akrab Amerika, tapi berani nggak nerima Israel. Padahal Israel play Amerika. Indonesia nyumbang Palestina. Kowe ada gething Pak Harto, gething Pak Jokowi misalnya. Indonesia asal ije Indonesia tetap nyumbang Palestina. Ora usah mikir, tapi rata-rata pemimpin fasik. Lha apa soleh, ada kecangkeman. Mergo nak bab jihad ku ماض مع كل بر وفاجر. Kepentingan yang membela Islam tuh ماض مع كل بر وفاجر. Kaya LSM LSM jurnalistik. Kadang ya fasik, lanang wedok lunga bareng, goncengan ra bojone. Tapi jurnalis-jurnalis ini ngeliput Marawi, ngeliput Patani yang ditindas non muslim. Terus kowe roh. Orang terus Islam tergerak bantu. Apa itu sing ngeliput Mustafa wong khusuk-khusuk kan yo ora. Asal untuk kepentingan jihad kita harus bilang والجهاد ماض, kita harus oke okay, karena kepentingan jihad مع كل بر وفاجر. Cek soleh, cek ora soleh, kalau untuk kepentingan jihad harus oke, okay, harus ya jalan. Mulane wong ku ngaji aja soleh tok ora ngaji, men wiridan ora tau ngaji, nak diomongi kotok, ora tau dadekno solusi Islam. Kowe bolak-balik dibantah wong soleh. Niku ajaran apa? Ya ajaran sing bener kok kok kandhani ora. Ya mergo ilmu iku kudu kuat. Ya. Jadi Nabi pun pirsa banget, kunane kuno, nak jihad itu butuh wong macem-macem. Saiki misalnya Marawi tertindas, Patani ning Thailand tertindas, terus pulih Rohingya tertindas. Kowe rom lewat liputan media yo, sing liput media wis kadang lanang wedok kumpul macam-macam. Menawa cara Mustafa yo fasik. Tapi kan mungkin tetep ono gunane. Kowe soleh kadang ora ono gunane, nyumbang yo ora, krungu ora. Kok nyumbang? Muhammad wiridan astagfirullah, dunya wis rusak kok nang kiamat. Malah nentang kersane Pangeran iku, kiamat wis di tanggal, ora usah mbok kesusoni, blok goblok. Malah ora nang kiamat, dunya wis rusak. Lah masa mungkin Pangeran, tapi yang Pangeran harus di tanggal lho mbok kesuson. Mungkin imamat butuh prosedur, butuh panitia, enggak segampang iku, ngawur. Wong Israfil jare wis niup sangkakala wae ra wani niup. Mau ngentah-ngenteni padahal wis di cekel, terus jemut Mas jare Mas. Lah Mustafa mesti roh, bangsa sing seru-seru iku roh. Oh, dia seneng nang kiamat nang wis terus melarate berhenti ngono dia. Niate elek, dia iku niate elek. Mangkel dekne ning donya ora liya sugih, dekne melarat tuh mangkel karepe. Tapi diwarai nrimo qada qadar. Akhirnya pertuntang-pertuntung tok piye ngono. Ya tak warai ya, dadi donya iku. Mulane niki kula mboten ngarang, kula niku sinau teng dekat Raudhah. Di antara sing kula sinau niku delala men ketemu والجهاد ماض مع كل بر وفاجر. Dadi salat jihad itu spesial. Mulane ning bab jihad wong ora usah pilih-pilih. Misalnya wong sing seneng Palestina, kadang wong Islam sing fasik, sing bela Marawi, kadang Islam sing fasik, sing bela Patani, Islam sing fasik. Ya ben. Pokoknya angger jihad endi sing untungno Islam, kita kudu setu. Nah, misalnya jihad terus diseleksi, yang boleh berangkat sing sholat maktubah ra tau bolong. Sing jamaah terus, sing pakanane halal, sing ra tau delok wong wedok, sing jenggoten, sing cingkrang, sing ngono. Wah, kangelan kang golek ngono. Wah, sing berangkat yo apik, sing ora berangkat elek, ngono kok angel. Angger ning bab jihad yang mesti bener ya, kayak bela-bela Islam yang tertindas di beberapa negara. Sekarang yang bisa teriak negara, karena negara bisa mempengaruhi PBB. Kowe nganggep negara thaghut, ya repot meneh malah. Jadi khusus jihad mbek salat iku ماض مع كل بر وفاجر. Ini udah Kanjeng Nabi. Mulane rata-rata wong alim kadang dadi makmum, wiling-wilingan ben wong ra terlalu selektif. Mergo nak terlalu selektif akhirnya kacau, masjid ku geger. Iku Qur'ane apal tapi ra roh najis, jare wong fikih. Sing jare wong Quran. Bener fikih alim maca Fatihah rasah iku gak roh tobi. Waduh. Jare sing wong tasawuf. Yo macane wis bener, fikih wis bener, tapi pakanane duit proposal lu malah tok kono. Malah nyoal pakanan barang. Sing jare anake wakif, yo wis bener kabeh tapi ra pangerten. Mbah-mbah ra wakaf, putune kecangkeman. Masjid mbahku ngendeh, jare apa? Jare anake wakif, jare ngendeh iku wae mbahku. Ya ora ono bare. Mulane kula niku teng Narukan termasuk anake wakif ya anake ulama, anake wakif. Jarang kula dadi imam. Meh mboten nate menawa malah. Mboten nate menawa malah. Tapi imamnya udah sungkan, udah sering sowan kula. Gus, kula sungkan nak khotbah midatuni jenengan ngene. Gak ngrungokno tenang wae. Om. Sing ngrungokno iku ya sapa ngono wae. Dene iku kuwatir isin sampe kula. Kowe kok GR, sing ngrungokno iku sapa? Ora ngrungokno. Jawabe lucu, nggih matur nuwun nak Gus. Lah nek kula niku kena hukum khusus. Ula, maksudnya pendatang Jumatan ini ra kesunatan ngrungokno khutbah. Mergo imame ra siap jurungono. Tadi mendapat hukum khusus. Jadi ora padha mek kowe itu. Ya kan tadi wong iku kudu eling-elingan gitu. Terus kula teng pondok kula nggih jarang imami. Kangkang tak kon imami gentenan. Wong kulino kompromi, ra cocok lah demi hukumnya Pangeran makmum. Misalnya aku ra cocok Mustafa, nah Mustafa rukuk tetep melok rukuk. Sujud sujud wis ra cocok lah. Ben Pangeran pirsa lho, bahak iku ya ora cocok ngono, demi salat cocok ae den. Justru nunjukno loyalitas kita pada salat. Enggak peduli kita, fi salat itu kita kompromi. Mana ono pendeta ning gone viral itu, pendeta ning Inggris ngamuk anak buah nganti dadi viral. Aku ngandani kowe cek kangelan. Kowe wong Islam ngono lho, ora usah dikomandoni ku, anggere imami rukuk ya rukuk, sujud sujud. Aku wis ngomandani bengak bok kowe nyak nurut. Wong Islam ora usah komandan, anggere imami rukuk ya rukuk, sujud sujud. Jadi dianggap bagus iku cara. Mereka anggere imami rukuk ya rukuk, imami sujud. Padahal ora usah komandan. Ya kok apik ora usah siap gerak kan ya ora langsung. Sampai tak cerita nih bahwa ulama itu memang ittiba. Sayyidina Utsman itu dikepung, ketika dikepung orang Khawarij, ya dikepung orang Khawarij. Singkat cerita, dia itu tidak bisa ngimami ke masjid. Masjid itu dipimpin orang Khawarij yang jadi imam. Itu beberapa sahabat yang baik itu makmum. Terus tanya ini, kalau sama nggak percaya nanti lihat di hadis Bukhari. Kalau di kitab saya itu halaman 129 di kitab saya, entah di kitab sampean nggak tahu. Berarti kitab parah nara di kitab. Terus mereka itu mengkomplain, "Ya Utsman, kita harus melawan mereka. Kita lawan sampai habis. Karena kita ini tadi makmum sama orang yang kita tidak sreg. Mereka itu ahli bid'ah, mereka pemberontak, mereka pecundang, mereka orang dolim. Tapi kita harus makmum gara-gara mereka jadi imam." Jawab Sayyidina Utsman apa? Kalau masih hafal sampai sekarang, hafal redaksinya. الصلاة أحسن ما يعمل الناس. فإذا أحسن الناس فأحسن معهم. وإن أساءوا jadi فإذا أحسن الناس فأحسن معهم. Salat itu apik-apike prilakune wong. Piye-piye nak pas salat pas apik, ya wis, nek anggere pas apik ya kowe makmum. Senajan to imame iku musuhmu, piye-piye pas apik, apik-apike wong ya pas salat ya wis, nak pas apik gak apa-apa kita dadi makmum. Sampai seperti itu sahabat dulu.